kene becik bali wae kene sesuk-esuk lumadang nyambut gawe. Sugeng dalu Mbak Elisa. Ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu. Macange Mbak Limbo. Nggih. Mas Dalang Nggih, sing dalu. bagus dhewe. Piye Jal? Aku rawani deh ngomong sing bagus dhewe. Aku merasakan ada aura-aura asmara soalnya. Jadi aku ora arep apa jenenge bajul dalange. Mbok ra mudeng aku. Ora mudeng. Mbak Elisa nek ngomong sampean sing kalem wae santai. Tarik napas. Buang napas. Lho. Kok makhluk gurih gua aja. Kenapa sih Om? Ayu omonganmu ra jelas. Ya aku belan-belan nggih. Heeh, sampean kenalan sik para warga ing Salang ning Sampung kene kenalan coba. Desa Sampung. Ngaturaken wilujeng dalu sedaya sederek wonten Sampung para warga ingkang sampun rawuh ngriki. Aku wis alon-alon lho. Ndok alon-alon sederek. Ya aku wis konsentrasi. Nek ora konsentrasi aku ngomongnya cepet banget kok piye. Ya, konsentrasi. Perkenalkan nama panjangnya siapa, dari mana sampean? Derek tepung. Tepang kok tepung. Tepung iki glepung. Kalau kenalan kan namanya tepung, kamu sama aku tepung gitu kan. Ngono ya entuk jane. Bener enggak? Wis sakarepmu lek tepung nek tepang. Bek Om, panjenengan niku senior, nek salah dibenerke, nek kurang penerno. Ya iki lho ora bener klammu barang ora bener. Tepung po tepang? Tepang. Derek tepang. Nami kulo Elisa Orcarus Alaso. Kula bapak niku sekeng toli-toli. Apa Jol? Bapake kok toli. Nggih, seko toli-toli. Rotok retos. Dereng ngertos toli-toli niku pundi? Toli-toli itu Dereng daerah retos. mana, Mbak? Rohku ya Cangaan, Kampung Medura, Kalipang iku wis. Kok mbok kon toli. Ora wero. Itu daerah mana saya? Kuwi jarak pantai. Cerak pantai. Ceranggon banyu. Oh. Kuwi daerah Sulawesi Tengah. Sulawesi. Oh, Sulawesi. Iya, Om. Ngananu taki kasah. Ya, kalau ibu Ibu? seko Lambelu. Ibuke gak duwe rempelu. Dudu rempelu, Lambelu. Lah ora melu yo gen. Dudu Pusing aku. Alah, iki jane iki kupinge sing Sampe- salah pok Lambegu Sampe yo. jajal Ibu. Ibu seko Lambelu. Lho lah yo ora melu yo wis. Diruwake sik ta, Jol? Ibuke gak ndek rempelu, ibuke yo gak melu. Gak melu. Rudu Rambelu. Ra. La. L A L M B E L L U. Lambelu. La. Niku maksude Ya cukup kula. bintang tamu koko alam sisti langsung nomor saking. Mumet dasku. Lambelu itu sebelah mana, Mbak Elisa? Itu daerah Deker Nikel, jadi Morwali. Waduh, Kali banget. Uturono, nggih. Oh, Ndi? alah. Kali Uturono kan teko Lambelu. Kok kali untu? Lah ape metu ndi wong daerah Jalan Raya Tuban Rembang ya ming kuwi ape metu dhuwur. Dhuwur kowe keteko Tretes mumet. Ngalor teko Kombo mumet neh. Ya sesoi nyeblok nggon segoro numpak getek bablas terus ngalor rodongetan. Engko teko Sulawesi kono paling ora seminggu, rong minggu sesasi ya. Wah, sesasi ra tekan, rong Lah? sasi dibancaki kuwi. Malah Wong cukup. numpak getek kene Sulawesi. Lah ya tekan to, kan garek munggah ngalor terus ngetan. Lah iya ngalor ngetan iki gak mapok. Aduh. Mbak Elisa, Nggih. bagaimana perasaannya malam hari ini sampean iso sowan ning gone Sampung kene? Bingah bungah tanpa upomo. Remen sanget.
jajal tek tak warai sithik-sithik. Ajar ono sik, Jal. Remen sanget. Nggih, remen sanget. Remen Remen sanget. sanget. Nek kepengin fasih basa Jawa. Pripun? Aku pek bojo ah. Lho, Pak. Emang kowe durung duwe bojo? Alah kayak Mau sing ning matahari sapa? Sing maktut mau sapa? anu kae ame tak pateni. Jal. Iya. Mbak Elisa iki upama lho ya, upama sampean sih legan lho ya upama ya. Mbak Elisa karo bojone sampean iki cantik sapa? Ya wih gayane ditato. Mosok? Wih gambar wineh. Loh, kok iso wineh? Lah iki oyote. Lho. Iki sesuk arep tari bonding, ben kaya iki lho Mas, kaya bojomu malu. Iki lho Mas, ngono. Terus si toli-toli ya. Piye, Jal? Iki Mbak Elisa nek karo bojomu piye? Kowe Ya. sampean milih sapa? Ya nek masalah body Ayu Heeh. Elisa. Heeh. Sing ning omah kaya kalkun. Kok iso kalkun? Lah nganggo daster gegeden malah. Nek ana apa-apa guyu plak. Aja ngono ning ndi bojo paling ayu. Mulane- Sapa-sapa mbok artis ngendi wae tetep bojone dhewe sing ayu dewek. Mulane mbok piye-piye aku tetep forever jatuh cinta dan sayang selamanya untuk istriku Nah, tercinta. Masuk gitu. kaya ngopo-ngopo. Lah ayu nggo apa? Nggo apa? Wong bayar ae kok. Maksudnya piye maksudnya? Ya alung sing ning omah kae kaya kalkun lah ngantek sak potele gratis. Kok ngantek sak modele Lah digaplake ngene iki bae. lah kowe ning ngene iki nek diitung terus sak ronde pik sepira lho. Rantek wayangmu. Jane mono nek milih bojo ayu karo bojo elek mending sing elek apa kepiye? Kok ngono? Lah carane nek ayu ngono gampang payu, gampang kepilot karo wong-wong bagus, wong-wong duit-duit. Mulane wong wedok iku kudu ngerti nek di bojo bagus digawa wong. Mulane aku ki pek bojo. Ben piye? Lah kowe elek kan ora ana wong apik mbek aku. Terus jare nek di bojo elek iso berguna. Iya. Berguna. Berguna lah aku mbok ketumbal lah manut kok. Malah Oh tumbal. iya lu wayang. Mangkelno wong. Upama aku ndalang ngono ra ono wayange golek sing nganggo apa jenenge nganggo blangkon iki iso langsung dirogoh unggahke ya. Aduh. Aja mbok rogo iki si toli-toli ya. Mbak Elisa, Cek. tunjukkan kemampuannya jenengan ing ngatasé dudu putra daerahe wong Jawa ning iso nembang. Iki eneng pamundutan. Oje. Pamundutan iki mau eneng spesial Om Jal. Napa? Caping Gunung Jengleng. Cocok. Caping Gunung Oh ya Jengleng. diaturi tindak Menika ini. saking sinten? Saking kadang-kadang Cakraningrat Fans Club. Oh, Pripun, Om Jal? CFC. Iki kok Pak Nur Hasan, Mas Arsa karo Cek, Mas Pak Ion. Nur Hasan. Iki kok Mas Diwadiono kok ya diatur. Wajib. Nggih, mbok menawi sak jenglengan nono. Ya. Bebungae kan yo lumayan nggo tuku bensin apa nggo engko pipis ning dalan. Alah gayamu ku pipis ku tuku bensin. Mlebu pom 2000. Alah wong ke di bank mekar ngono kok iso. Sampeyan iki apa yo ndebang mekar barang Om? Lah aku mau nek gak duwe Mas. Terus Bujuku malah katut. Karo Darsih ini dijak. Anggotaku kurang siji ya, Bu. Ngono. Mbak Elisa, alah, Jeng. Om Jolang ini salah satu contoh pelawak sing Pelawak. hebat dan sukses. iya, Gitu. sedina mlaku ping 5 wau tak tangleti. Tuh mlaku mergo ora duwe motor. Ngatasé Om Jolang iki mbiyen aku ngerti dhewe Om Jolang mbiyen wah lek dandan jan wis rambut jajino kae. Kelawu. Wah wis klawu. Saiki Ya ora saiki sing bagus ngene kok kelawu. Oh, wangun to nyen Wong santing apik muni ngene iki. mangkak kok do dienggak-enggokno. ora aku ora arep ngelem kuwi kok. Sampeyan iki mbiyen keteke uripe keronto-ronto ya Terus to. saniki? Omah yo karek turu nunut-nunut. Saiki alhamdulillah kabare Om Jolang wis nyelengi tuku lemah akeh banget. Alhamdulillah. Wis duwe tanah ning ndi-ndi saiki. Nek ngono aku gelem mbok pekno. Alah tenange. Lah lumayan lemah-lemah siji loro. Siji loro apa ke masamu hektaran wong nyicil. Lah lemah apa? Alah tuku rong plastik nih lho Mas. Ya Allah, tak ngira lemah apa. Wong lemah nyicil kok hektaran. Hektaran iki jenenge tuku ora nyicil. Napa nuwun sewu? Nggih. Capek gunung kan tembangnya rondok dawa. Heeh. Pak Nur Hasan pas Arsa kali Mas Yon diaturi rene. Oh ngaten mawon. Ya mbok menawi. Oh, oke, boleh, boleh, kersa boleh, minggah pepanggungan Pak Ben Nur capek gunung Hasan. bareng-bareng. Mas Yon. Oh, boleh. Ya, Cak, turuk. Mangga
matur priyam Jal. Monggo Mas Arsa. Jal. Wah lah niki piyaine wis do rawuh kabeh. Pun minggah pepanggungan. Ayem ya Jal sampean. Ayem mong iki jelas ana tambahan. Monggo Bapak. Kok jelas sih? Tambahan Sami naskah sambutan wedi. supaya kita tuh paham acara malam hari ini. Lah lak ngono. Monggo Pak Rem. Nur. Monggo Pak Nur. Apa iki? Nggih, monggo lah jenengan terserah. Sugeng dalu. Dalu, Mbak Pak. Cange, Nggih. Mbak Cimbluk kok Cimbluk. Limbo. Limbo. Mesti eling Dalu, Pak. toli-toli. Nggih, Mbak nggih. Sinden. Nggih, sedaya. Lagi iki yang ngerti jenenge sapa? Limbo. Limbo iku mboke sing Limbo cang. Limbo sing iki Anakipun. sing anake, niki mboke Ini cange. ibunya. gede mboke. Nggih, gede Gede anake anake. Bapak. Mbok cilik. Pujane wong tua anak supaya luwih gedhe lan dhuwur ke putra-putrane. Iki terus apa neh iki? Lah kok nyuwar nyawer isin aku. Sap. Mas. Kok langsung. Ngene ku rasa mbok kongkon wis disiapno. Iki mau bejo. Wayang iki biasane kan nak ketoprak nyawere ning penonton. Nggih. Berarti nak wayang Nggih teng krumawon. Engko terus nembe penonton. nggih. Mboten lek krumawon. Caping gunung mau jenggleng. Mau sapa mau sing pesen caping? Sing niki wae sing pesen Saking saking kanca-kanca. penggemar-penggemar. Kanca-kanca penggemar. Aku nggon pinggir ae engko nek urung beres malah do medun ra karo-karuan. Lah sampean niku ngono apa, Om? Ya jenggleng lho, Pak. Eh. Pak Nur Radi mriko, Pak. Radi Rono. Wah, ondone jukuk, Jong. Ben apa? Ya ben ora do tindak rono. Iki sing jenggleng, Mas Yon apa kepengin jenggleng? Ketoke kok do wedi cah. Ora apa-apa, Pak, dosa sithik ya. Dosa sih. Aku nawar wong ayu mriki ndedeg. Lho kok nggih le, Pak? Kok jenengan. Apa nggih, Pak? Wah, kulino awor watu kok nduk mare ngene. Kalau wingi kan sampun kepanggih sepisan sekali Nggih. kepanggih. Pak Nur ki awor diesel. Saking oke ya. Ora ndredeg kok awor wong ayu ndredeg. Kok iso awur diesel? Lah piyambake bakul kericak iku. Iya. Monggo. Gede perkara sangune mau saiki. Ngoten. Lah niki engko diakehi to, Pak. Monggo, Bapak. Saben bengi. Nggih bener. Nyawang ko Jengglenge Mas. Kedange Mas. jenggleng. Lah ngapa, Jal? Dagelan ira ndek udut apa kok njaluk ngene ya Lah kok. napa wong kene wayang jenggleng ndek udak? Udut. Enak udutmu. Ayo dijenggleng. yen memajang Mau nganggo saya tanggul iki aku lirik Mas. anu kula warai Pak 100 beres. Wes tak tangguh omongane jolang niku. Lirik. Yen memajang, monggo. Yen iki arah do roh kabeh iki. Terus nawang. Jenengan jajal. Diwakil. Ya iya nek ngono mang ndara wis beres kok iso. Kaya le. Oh, Wakili tamel. Ayo, wong ngene wong kok demen susah ku lapo. Piye Jal rasane, Jal? Wasis Ya iki mau banget yen sih. memajang. Ah. Yen memajang mau nganggo Nur Janur kuning. Genten Mas Yon monggo. Kembang wae. Wah, iya jenengan neh. Jenengan gunung nek mau 100.
Modelane lho. Titip. Nah, Kok lewasis to? Guno. Ngangge mumbul mboten, Pak? Jenggleng 100. Iki tombol res-resen kok, Pak. Apa jal tombo apa? Tombol res-resen jenglang-jenggleng niku nggih rekoso. Cair. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur niku. Tambahi 100. Iya. Iki rasah ngono isin awake dhewe muni njolak njaluk. Mosok muni kurang dhuwur tambah 100. Saru ya jal. Engko nek kesleo, nggih Pak, engko nek kesleo. Jenglengi para dhuwur 150 nak dhuwur. Oke. 150 nek kon dhuwur terap sak pokleke pripun, Pak? 500 aku sing rugi lah ndase muntir. Kandhani Mas, orang bahagia itu tidak perlu jauh-jauh. Kita kumpul aja bahagia. Kumpul warga Sampung bahagia, tepuk tangan warga Sampung. Yes, kayak rasa bingung. Angger kepetak harus bingung. Apa iku partai, apa iku carane bialah angger melok Pak Nur Hasan beres. Ngono ya, Om. Iya beres. Oke, siap. Yo. Ayo Nas. Pecita. Loh. Ah. Hop. Ngapa jal? Iki mau kan bar Pak Nur, Pak Nur. Pak calon petinggi. Ngapa Pak calon petinggi? Kembang sak pira? Jenengan mulane wong urip ya aja rekoso-rekoso. Iya. Titip. Wakili. Sesek titip. Engko nek titip ya wis ora apa-apa. Ya ngapa? Sampeyan titip ta ora? Sisan. Ya ora apa-apa wong cah enom ki separo untuk bonus. Tapi mosok iya cah enom ra padha sing tuwa-tuwa kan ora penak. Cah enom kok mok separo. Imbe 20 ngono lho. Lho. Dinehi meso njaluk Ya tambah. ampun, wis komplit Pak. Ngendangmu sing tenanan, Bro. Nah, kuwi gantine udut cici mau. Sing tenanan iki rada kopok soalnya. Kok iso kopok? Lho tenanan udutan. Bodek. Wong ana bledek mak dier, wong padha bingung Dik. Ana apa? Sing ngendang kuwi. Sing tenanan, ya. Tenanan. Kopok kok melok ayo. Ayo Sa. Panas udan janjine piye Mas janjine kepiye aja ngesuk aja ngepet-ngepet Ora. Mangga saiki jenengan ganti aja iya Mas Yon. Aja ngesuk-ngesuk ngono tok. Mangga milih 100 apa muni dhewe ayo. Lho, isih berlanjut, Jal. Lho. Nah aku muni berarti kowe bayar aku 200. Napa? Nah aku sing muni bayar 200. Wis larang no. Wanita ra. Tinggi Nek kok. Mas Yon sing muni aku bayar 200. Nek Mas Yon gak muni bayar 100. Ngene ae aku sing muni kei 100. Ngene. Wes. Ono ya. Ana wae ape tiak endi mau wonge. Apa? Ora jenengan muni sithik biar menunjukkan bahwa jenengan pun juga seni budaya itu hobi. Karena apa? Kita dengan warga Sampung pengenalan. Nah, enggak. Monggo. Aja ngesuk-ngesuk. Aja ngesuk-ngesuk. Kendang endi? Aja Mepet. Lho, jenengan nganggo iki. Aja ngesuk-ngesuk. Terus aja mepet. Mepet mau gue. Aja mepet. Tak coblok. Berarti jenengan kan wis nganggo mic iki kan kru. Nah, jenengan berarti kan nyileh 100. Nyileh setrum kene ngawur ae. Piye Jal kudune piye?
Iki kok pinter mau golekno pasal kowe kok bentuk dhuwit terus iki. Mas ngono iki moro langsung ning omahmu ya ora ning omah kok. Acene iso. Sore-sore tak parani ning kali Amba ki malah ngilang. Pangapunten wae enten. Apa tak panjer maksud. Nggih, pun nek panjer kesuwen ku malah lali. Panjer sik 50. Nggih. Tali 500. Lah yo Mas, panjer umum piye 50. Iya. Pak Hasan iki kan ngimbohi jare, Pak. Jare sapa? Iki piye le, Mas? Neh iki. Kok ora padha mbek kancane. Wis neh. Masyaallah. Wis pinter tenan julang iki. Engko bojoku tak kandhani sesuk tak kenjangan lodeh. Mate urip kok godhong telo ngantek mate ora kena semi. Kahanan kok piye neng? Ya, Ki langsung napa parian? parian. Parian. Ya parian 200. Iya ya 200 ya madhep rono lah ke njaluk aku padha golek Parian boten, Pak. Parian. Parian. Eh. Parian itu Pantun, macam pantun Jawa. Ayo. Pitik tarung Terus neng lapangan. maksudnya Warga sampung pinaringan berkah lan karaharja. Ayo. Niku 50 lho Pak, sak parian. 200. 200 Berarti ding. papat 200. Nggih. Yo kok pinter Elisa cah. Sak bro. Tambahi meleh nggih. Nah, iya. Oh, Oh niku 50 nggih. Tambahi meleh Mas. Sing rondok larang. Sing rondok larang Rondok ya. larang. Pitik tarung Nek tarung ora mung sepisan. ramung sepisan. Warga sampung nderek Pak Nur Hasan. Sing nderek wong akeh lho, Pak. Sing ndek lho ora jek jengklek. La ilaha illallah. Kowe aja mindoni gawe. Iki Ngopo? rakyat jenggleng. Kok malah mbok tinggal janggutmu mbok titipno kendak. Warga sampung nderek Pak Nur Hasan. Astagfirullah. Karek tudet klentung-klentung. Cek ta boy kowe iki ya lah apa? Dudet klentung-klentung jare. Engko. Mau ora iki wis bar dituglet. Ya. Iki tambahi apa langsung panas udan? Ya panas udan kono ku gen ngerti panas iya. udan. Panas udan panas lengaleng sepi guna. Yo. Yo. Joget sik no, joget sik. Barongan iki neh. Dadekke Jol. Op. Hey. Sik. Kok wis? Iki tak suwuk sik ben gak kesurupan. Engko nek kesurupan delok dhuwit. Kok kita disiki. Wis kelebon durung iki. Dulur-dulur iki mau nek nyuwuk piye kok aku ora iso metu. Iki pun mlebet Pak Mbok Sedel pun mlebet niki. Iki carane piye kok aku ora iso metu nek sing nyuwuk mau sapa sa. Pak tanggung jawab niki boten saged mlebet. Tulungi. Iki nek tak suwuk Nggih. ben ora umat. Aduh, malah bolok Sik. Jek didoni sik. Ora Ben apa-apa. mari. Ngidoni 500. Kesurupan ini mesti golek duit barang. Iki Sinten to, Mbah? iki malah aduh aku ora iso metu saka ragane cah Waduh, iki. lah piye carane ben iso metu? Aku aduh piye iki carane? Mbah. Aja ganggu, Mbak. Aja ganggu, Mbah. Niki ajeng wayangan niki Aku hiburan-hiburan iso. nggih masyarakat Sampung. Iso ngene. Tukokno gendeng anyar sing nggon pinggire ana 7. Gendeng Golekno menyan anyar. Arab sing nganggure bawang lanang ora manak kosiji ya. Lah ngele. Golekno uyah segara sing garapane wong Dres. Waduh, angel niku, Mbah. Mbok sing gampang mawon napa? Upama sak Pokoknya liyane, Mbah. Iki sing golekno nek ora Mas Yon kudu Pak Nur iki. Loh, niki pripun niki Pak Nur? Niki lho, bawang barang Sing gendeng abang apa ijo? barang. Wah, nuwun sewu nek golekne rondo angel kula kei dhuwit tak golek dhewe. Walah. Lah duitnya ditransfer napa diparingi langsung, Mbah? Ah, ora ana setan transferan. Oh iya, Ding. Lali aku. Langsung, Mbah. Niki nek mboten
Felisa ndegake bocah wis ora betah. Sing abangan apa sing ijo? Sing abang kok 5. Abang piro-piro, abang piro, Mbah? Gendenge 100, bawang lanang 200, menyang arep 300. 200, 100, 600 niku, Pak. Iya kabeh 600, umbale 200. Aku umbal barang. Cepet dagake sa. Iki cepet Pripun iki? sa. Iki cepet. Saiki kan dunia milenial. Milenial Nggih, kagone ngomong wong. kering tak transfer. Anu mawon Mbah keris-keris. Momo danyang mbok transfer. Lah, limo. Mari mboten. Danyange Ciro. Kok ya iso ngetok. 4, 5. Iki jumlahe 5. Tapi agak sithik iki. Kleru berarti, Mbah. Pripun, Mbah? Kirang mboten. Tulung kandhane putuku aja mbodoni Mbah Buyut ya. Ampun ngaten iki Mbah Buyut mboten gelem medal niku kurang. Cepet Sabar, Mbah, sabar, Mbah. Lah, 6 pitu pes pitu gendeng pitu. Hitung sik. Pitu gendeng pitu. ya sakandhane Pak Nur pokoke sehat. Ah, Kricake terus tambah apa, Nek? laris. Ya. Disele ora ono sing rusak. Kok didongaaken kalian Sesuai. leluhur niki. Kalis Nirboyo kabeh. Amin. Cung Arsa, Buyut tak pamit sik ya, Cung. Weh, saurunge metu ben metu di kecup. Mbah. Nggih. Ora apa-apa. Arsa rene, Cung. Mbah Buyut tak pamit sik, Cung rene, Cung. Rene, Cung Mbah Buyut. Oh, Mas Arsa nggih. Mbah Buyut ape pamit. Nek duwe ngene iki kok loro go rene, Cung. Weh, lah dalah. Pamit. Mbah Buyut pamit. Iya. Heeh. Kowe latihan lomo. Iki jenenge siji, Cung. Mbah Buyut isih awas iki ya. Ya sete. Wis genep songo, Mbah. Wong lomo ora ana ilange apa meneh karo Buyut. Aku Wis tak gek bali. Bali. Tak balik sih aku ya. Mas Yon kok irit Mas Yon? Sik iki Buyut agak mikir. Oh, Buyut kaya iso mikir barang lho. Surupan mikir barang. Piye Yot? Oh iya, iya, Mbah. Kang Yon urung nyang. Walah, niki Lah, derek iki. tembus to. Mas Yon nggih. Sakondang kaki Piro. Wis kono saanane. Saanane. 5 6. Nenem. Ya 6. Mbah Buyut mbiyen juara matematika lho, Jong. Iya ora dadi boyong apa. Mbah Buyut tak balik sih. Balik ya, Mbah. Balik, Mbah. Saurunge Mbah Buyut balik. Iya. Aku kepengin iki Pak Nur Hasan supaya maringi kawruh utawa ada-ada raketang sak kalimat kanggo warga Oh nggih, menika kedah paring napa Sadurunge apa pangandikan. iki? Saurunge aku metu saka ragane bocah iki. Tapi syaratnya kudu nglimbung jine iki. Ora apa-apa Mbah Glimbung tambah 200. Tambah meneh. Halah ya. Mbah Glimbung anu tulung ngene ya San. Anu ya Pak Mas. Sekarang ya Tadi leluhur ya. Basa. Piyai sampung kene iki supaya ngerti wedar sabdane panjenengan Mbah Buyut tak ning jero raga iki sik. Nggih. Omong ana sithik warga kene. Wis bar kemo wis bar iki ngomong. Alah sithik engkas. Apa tak wakilno wae? Wakil 200. Ayo sithik-sithik. Bapak Ibu, nggih niki mau kliwatan. Nggih, kula matur suwun sanget dumateng panjenengan sedaya, khususipun masyarakat Desa Sampung atas kemarin pilihane panjenengan sedaya sehingga Partai Hanura wonten Sampung saged menang, nggih. Kula matur suwun sanget, mugi-mugi amal saene panjenengan dibales dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Nggih, ngoten mawon, Mbah. Amin Gusti berkahi ya Gus ya. Gusti muga-muga ngijabahi Mbah. jenengan dadi pangayom lan wakile wong-wong Sampung kene. Amin. Mbah Buyut tak pamit sik. Nggih, ngatos-atos derekaken, Mbah. Mbah, sampun Mbah siapa? Wis
Mbah Danyang Julang-julang. oh, wis jolang ya. Julang-julang. Mbah Danyang pun kondur. Mbah Dayang wis kondur. Sae sampean enak apa nih, Om? Heh, Sae sampean enak apa? iki tak deleh kene. Oh. Semrake tok delik iki. Pon iki wau Mbah Danyang iki jan iki panjaluke Mbah Danyang iki Iya, wau. nah Mbah Danyang ora mentolo. Wong aku ki meguru. Lah, ya lomo e. Aku ya ora mentolo. Nah. Nyoh, ora mentolo. Alhamdulillah. Nyah. Tuku kon bedak, bopok, piles-piles Ah, laris sing nabung, sing manis. Wis 100 turah 50 nyoh. Genepi. Tak kalau dibalikke kon genepi malah. Kayak ku piye lah ora as. Es. Lah sing nabuh urung entuk ya, Mang? Wis nabuh wis tak kei loro. Wis loro. Wis tak kei loro. Kurang ora ya? Kurang nek ora lho semene kae iki aku dulure piye jaluki. Nadyan wadon sarta Swara suling kumandang suarane. Kenderek nembang sampai gunung Bapak. Iris ngalamun ra wis ngono ning jo ngono. Inno maneh banyu bane Kepara Pak Nur Hasan ben nderekke tembang caping gunung. Iya. Dituntun Mbak Nur Mbak Mbak Elisa, Elisa, Mbak Nur, kok Mbak karo Nur. Mas Yon raketang sapupuh sapodo. Karena kita di sini memang mengenalkan budaya. Ya, betul. Dalam sistem demokrasi. Lah. Ya. dek jaman perjuangan jerkelingan anak-anak biyen tak openi Ning saiki saiki ana jarene wis menangan keturutan sing Wah, Pak Nur Hasan nyawer sing nonton iki. caping gunung tutu ayo. Wah, iki ana kejadian apa iki? Lah iya, Bagi-bagi Jan. lho. Iki sing urung keduman ben suwaning daleme Mas Nur. Oke. Ana dolan rono, ora usah rebut-rebutan. Aku wingi rono dolan ya nyatane dicukupi kabeh. Ngono ya, Jal. Iya. Pancen piyayine lomo. Eh, Brol. Bral-brol. Cul rawel. Enggak, iki gen Mas Yon genti syukur Oke. bisa nyawang. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi reja kene ora Ilang gone pondok
Elisa. Ayo bareng karo Mas Yon. Pun mriki Pak, kecil-kecil juga. Pun mriki. Ampun langsung Pak di. Pun santai mawon, nggih. Ya. Geger ya, Jal. Ora, mergo guyub rukune kaya Seneng ngene. Ya. Rame. Lah kuwi macange ya. Syukur bisa nyawang Gunung desa tadi reca ini ora ilang Asik-asik. Matur sembah nuwun menika Terima caping kasih. gunung sampun. caping gunung Dipun. dadi minangka dadi cecapinge wong akeh iku kudune nulat sarira hang rasa wani. Heeh, Ya. betul betul. Selalu ada dan dimanapun iku duwe rasa tresno lho. Ya. Siap untuk mengemban tugas. Kayak dene Pak Hasan Tresno karo Lintang warga sampung Asmara. kene. Siap. Niki pun katuran Lintang Asmara Lintang Asmara, rumiyin. nggih. nggih Ben karo Ya, Mbak Yan, nggih. Mbak Elisa nggih kali Mbak Elisa. Nggih. Lintang Asmara, nggih. Mas Lintang Asmara, Mas. Lintang Asmara. Yuk nggih. Lintang Asmara ben dikancani karo sidan-sidan cantik-cantik Om Jol. Ayo Oke. Re berdiri. Boleh berdiri. maju. Sampai iki. Siapa? Re Re. Iya. Sawang Berdiri Iya. no. Mbak Re berdiri mau naik apa sampean? mau naik sepur, Mau naik sepur? ayo Yuk monggo naik sepur. sinten numpak sepur bayar Ben dikancani karo bidadari cantik juga iki Om Jal. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Ya. Coba agak ke sini. Oh iya. Diatur blokingnya diatur Om Jal. Siap. Blocking agak ke sini, agak ke sini. Iya, iya, ya. iya, iya. Mas Nur agak ke sini, Mas Arsa agak ke sini ya. nggih Biar Pak Nur kelihatan. bagian nyawer Nggih. Saya Mas Yan bagian mau nyanyi. nyawer Mas Julang saat ini nyawer penonton kalih warga. Oh iya. Wah. Mau nyawer yoga urung tukang son ya urung. Tukang son yo nyuwun. Iya lho, Cak, iku ya wong. Mboten Mas Faisin mun jope rame malah aku pengen nyawer jadi. Ngono ta. Lah iya. Dalam paisi. Yuk Ya, Cok, ya. kaya ngopo Lintang Asmara. Lintang Asmara. Wangsit Gumlar yuk. Dadekke Cok. Oi. Wangsit Gumlar Cok. Ono Mbak Elisa, ono Mbak Najwa. Lintang Asmara.
Gumelar lho, Dik. Nasional. Wang sing gumelar. Ya. Masuk Pak Iras. Siang pantoro rati eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Yasulasi Rasa kangen bulan dadi seksi upayane bakal balenjani janji supaya bakti supaya pati. wong ayu tresno sajroning batenku bagus santep rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Ungi banyu segara rasaku ra bakal sirna Senadyan nyawa ancen sakarangka wis tresno ra bisa dipisahno yen wis tresno ra bisa dipisahno. Lintang asmara. Matur suwun. Nggih, nggih, Monggo nggih. niki nggih sing buah anggur nggih niki. Pak Nur nyanyi kalih buah anggur Niki. Oh, boleh, boleh. Boleh. Sing anggur ijo niku, Pak. nggih Oh, lah niki dilanjut niki. Oh, nggih. Siap. Buah pace nikah. Wah, bapak cek mengke gara-gara mawon niku. Bapak Cek Buyun Lah iki piye tak kok buah-buahan kok ora ditinggali engko tuku buah. Sampun. matur suwun Oh nggih semelon matur suwun. matur suwun Mbak Elisa Sembah nuwun. nggih. Matur suwun Pak Nur. Nuwun, nuwun. Nggih. Julang matur suwun Matur Mas suwun. ampun, Matur nuwun Pak Yon, makasih, makasih. Kana. Pak Yon, Duduk. duet Pak lintang Yon, terima asmara kasih, Pak niki Nur. mau wah Iku, luar sampun biasa. iki kula Halo. kula sampun Lungguh sik gantian, gantian. Gantian. Iku mau anu macange. Napa? Bapak Muhammad Nur Hasan Nggih. termasuk yang memberikan lahan wayang hadir di malam hari Betul. ini. Beliau dari Hanura. Nggih. Nah, terus Mas Arsan niku wau kepareng nggih putra panjenengan Bapak Muhammad Nur Lah, Hasan. nggih. Terus niki wau calon petinggi. Oh, ngoten. Om Jal, Nggih. iki sindenku sing cantik-cantik telu Dua, ben munggah. dua, apa tiga? Dipilih, Oh, langsung telu dipilih. mau nih. Oh, langsung Yang telu. mana? Oh, Oh, langsung oh. 3. Oh, no. Oh, nggih. Monggo. Lamunan sik iki, lamunan sik. Oh ya, Lamunan. 3 bidadari, Bu. Ayo, Wang, ayo. Bu Wang. Elengah mawon, Bu Ayo, Elengah. Bu Elengah mawon. Mosok Bu Yuyun Ampun. lamunan. Mengke. Wah, piye Om Jol? Sindenku piye bengi iki? Bayo iso tenan berbobot kabeh iki bakale. Kok iso berbobot? Lah wong piye wong sekolah belajar dan belajar kan lama-lama menjadi tahu dan paham budaya. Keuangan karo sampean aku ngene iki lho. Tenan kok. Rogo-rogo nyowo iki kangen aku krungu. Kayak iso wae ngono. Pirang-pirang dino Masih dhewean. remaja belia semua. Kira-kira umur berapaan semua? 19 19. Seangkatan semua. Ya, seangkatan. Aduh, separuh umurku. 11 tua aku. Ah, kowe pira? 18. So Agustus lagi ulang tahun aku. Ora apa-apa. saji So Agustus jadi ulang tahun ini bareng-bareng ambek kemerdekaan ya. Ya iya. Bareng kemerdekaan. Ya, Ya, lagunipun kepareng, Bang. lamunan
Monggo. Lamunan, Yuk, monggo. lamunan. Oh, lamunan. Yuk kaya ngopo iki lamunane Mbak Elisa nek istirahat sampean nggih. enggak sik Siap, mawon. matur suwun. Ben 3 bidodoro, Mbak. Heeh, ben 3 Bidodoro bidadari. nih. Sampean mimik-mimik sik apa piye ngono. Heeh. Yuk Cok, kaya ngopo lamunane wangsit gumelar iki ana Mbak Nimas, ana Mbak Nawang, gitu. Ana Mbak Andin, yuk kaya ngopo lamunane wangsit gumelar dadekke Cok. Aye. Asik-asik. Konsep gumelar lho iki. Iya, Dik. Supribe tangen ratri tansah akan teni sedya kerajaan palengke ati angen-angen kemareng suwung ing wengi sedih tansah ngranti tekamu doyayi. Wong tegur saking ajakan ning sandengku nyawang panise esamu nyawe rapi rasaku tentreming atiku ayo pecah rasamu sayangku Nglamunke sapa Mbak Nawang? Supribe tangen ratri tansah angan teki sedya ndrajang telenging tansah ngranti tekamu doyayi. Aja linggo se sama-sama. Mbak Elisa. Ya. Kamu kudu takon karo Mbak Elisa nek arep belajar nyinden ben iso kaya Mbak Elisa iki piye carane, kudu ngopo. Nek ajar nembang karo Mbak Elisa, nek karo ngadek wae. Ngadek wae, kudu ngadek aja ndodok. Gimana pertanyaannya apa? Niku lho Mbak, sampean memberi kritik apa kanggo sinden-sindenku telu iki? Oh, nganu tik. Oke.
awak dhewe nek dadi sinden ke jaba awak dhewe kudu suarane apik swanten. Nek swanten. zaman biyen zaman Bu Yuyun niku sing nomor 1 suara. Iya. Jadi arep make upan nggak apa-apa wong ngadepnya clear ya Iya. kan? Kalau sekarang kita menghadap ke penonton. Tadi sinden orang mau nyanyi, tapi ya kudu pinter, kudu iso menyambung antara dalang penonton karo sinden, kudu ngadeg. Berarti nek ngadeg kudu make up ya sing di api-api, kelungan ya sing api. Nah, iki contohnya kaya jarik ya. Ya itu jarik nyamping. Iku Nyamping. paling potente kan gon tumit kene. Benake jel, benake jel, benake sik Kene jel. gon kene dan Tudung nek kene, ke Jel. munggahan ngiku Yep, kurang prayoga ya. Dari Dah. guru tekan ngisor setetek. Nah, Kian bocah ape tandur tapi nyinden. nah gitu. Nah, pokoke semene. Nah, Semene. jadi kalau secara casing di diloki api, ketok rapi ngono wis memukau kabeh. penonton. Wah, sindane enom cantik. Coba suarane kaya ngopo. Nah, ngono Mas Awang. Sik, Toh. Sekarang, Ah, sik tambah aku kok ora trimo karo Om Jolang iki lho. Lah piye? Piye Dek ta? niki dagelan. Wong sing bayari sinden aku, sing ngeterke aku. iya lho. Dagelan kok iso Sing nyowekal depek-depek. nyekel. Wah, aku dalang rong tau nyekel pisan rong tau lah aku. Dalang ki ora entuk iri wong wis dijatah dhewe. Apa? Gegebok. Nah, jatahmu Iki. siji wayang loro debok wis kuwi. Ah, Aja kuwi. meri. Mulus iki ya. Aku ya gur benake ora nganggo wae kok. Alah. Menang dagelan tekan ngendi-ngendi. Nyawang wong ayu, nyanding wong ayu ya. Enak dagelan mulane aku mau dalang ora pinuk. Awor iki wayang-wayang karunan alah ora pinuk. Mongko jejere sinden-sinden ayu Ah. apa sing disawang mung debok. Lah ora menggunakan Mbak Elisa, kesempatan. Mbak Elisa, Apa, aku apa? mau tanya. Tanya apa? Kalau tips cantik itu apa Mbak Elisa? Oh, Cie. cantik. Cantik itu gak ada tipsnya, itu berawal dari hati kita. Dadi arep bentuk kaya ngopo nek atimu olok kowe colong jupuk ya tetep olo ya. Lah Om Jolang iki Om Jolang. Nah iki wis saka olo sing Ah, kono. iki nek ape takon kira aku tip remuk pripun ngoten nggih. Jadi Sa- inner beauty ya. Sampai nek sir ajar nembang ajar dandan iki ning gone anu apa jenenge Om Jolang. Iya. Sedina rong dina seminggu Boleh. gendeng sampean. Iya, terus sensasi gampangane nambahke malah. Kok iso Nampaknya nambahke? apa? Lah piye wong tambah sentet. Nek kepengin latihan nyamping mungkin kalau singgah di Rembang boleh di Sanggar Cakranerat atau ke sanggar saya latihan jarian. Di sanggarnya Terus Penjola. pakai cara sanggul dan gelung yang bagaimana. Wah, kudune sampean ajari sentet iki Om sok ben. Iya. Aku wangi gawe paketan ya Om. Oh iya. Oke, suwun. Siap Pokoknya semangat terus buat sinden-sinden muda. gitu. Jangan Iya, patah semangat. sih. Nah, karena kalian generasi penerus diteruskan ya. Iya, Ditambah kasanah tembang-tembang sama Bu Yuyun tentunya. Beliau udah maestro. Ya, terima kasih Mbak Elisa wis lungguh. Makasih. Nek jarian barang seneng aku iso ndek dhuwur. Piye Jel? Jariane ki ndek dhuwur dadi nek piyaine dhuwur urung anu senja sinjange ki pertama awal bagaimana. Silakan ke tempat saya atau ke sanggar saya tak warai jarian ya. Ya iso. Yo ora iso. Jal iki neng layang tibeng pangkon. Nika wonten awala napa Nggih. macane? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Niki kula kasbun bakul daging ayam. Sampung Karangwetan nyuwun gending sesedeman gubuk asmara nggih mengke nek pas goro-goro. Iya. Mangke dipun Isih pinangkani. lanjut. Om Jolang, Mbak Elisa. Cek. Kados pundi? Tawon ana entupe, Bacot. lakon ana bajute. Bajute. Nggon geguyon disikik sawetara, engko dibajutke Goro-goro. gara-gara raga-raga. Rasa. Iya. Nduk, apa, Mak?